Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lamul Fatihah. Lamul Fatihah. Lamul Fatihah. Lamul Fatihah. Lamul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahirabbil alamin. Hadaratul muhtarami wal mukarrami, para alim, para ulama, wabil khusus dumateng syekhinal kiram Romo Kiai Haji Memuntoha wa ahli kula ta'zimi lan dumateng rencang-rencang santri al-fala ingkang kula sayangi lan kula hormati, lan boten kesupen dhateng sedanten ingkang hadir wonten majelis niki ingkang kula hormati ugi. Kanthi awal sangat monggo kita nyaosaken rasa syukur kita ngaresanipun Allah Subhanahu wa taala kalan wasan alhamdulillah. Lan mugi-mugi salat serta salam tetep kunjuk wonten ngarasanipun baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barakipun rasa syukur kita lan salat takdim punika dadosaken kita dados kalanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa pikantuk hidayah maghfirah manipun Allah lan kepinaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah kita tasik diparing kesempatan kempal malih wonten rutinan ngaos minggu. Ingkang pundi sakniki jadwalipun ngaos kitab Risalatul Mu'awanah, bahas mengenai bab yakin, ngelajengaken pertemuan saderenge. Sadereng kita mulai ngaos monggo kita toto niat rumiyin, kita niati kalian niat ingkang ikhlas dan mugi-mugi kita senantiasa kebenaran keikhlasan. Amin amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Saat ini kita ngelajengaken bahas mengenai keyakinan. Kados keterangan saderenge bahwa keyakinan niku merupakan hal ingkang sangat penting sangat. Ketika seseorang niku kados keterangan saderenge, ketika keyakinan niku bersemayam wonten hati seseorang, mongko perkawis ingkang gaib niku bakalan tampak seolah-olah nyata. Kados dene ingkang dialami para sahabat ketika kempal kalian kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau para sahabat niku seolah-olah melihat surga lan neraka niku tampak teng pelupuk matanya. Bahkan Sayyidina Ali niku nate ngendikan dijelasaken teng keterangan saderenge, lau kusifal khita masdatu yaqinan. Andaikan dibukakan penutup mata hatiku, niscaya tidak akan bertambah keyakinanku. Keranten keyakinanipun Sayyidina Ali niku sampun mentok teng puncak keyakinan, sehingga andaikan dibukakan penutup mata hati maka tidak bertambah, kanten sampun mentok. Lanteng ihya niku enten hadis Rasulullah ngendikan ta'allamul yakin, pelajarilah ilmu yakin. Bahkan teng kitab ihya niku babayanu alamatil ulama il akhirat wa ulama isu niku keyakinan niku merupakan salah setunggalipun ciri ingkang melekat pada pribadi ini ulama-ulama akhirat. Dadose di antara ciri ulama akhirat wa minha, di antara ciri ini ulama akhirat niku ayyakuna syadidal inayah bitaqwiyatil yakin. Dipunika sangat perhatian untuk menguatkan, mengokohkan keyakinan niku salah setunggalipun cirine ulama akhirat. Dan bagi kita yang mengaku pencari akhirat sehari nggih kados demikian, senantiasa untuk memperbaiki keyakinan kita tentang Allah Subhanahu wa taala. Saniki napa saya yakin? Kalau ini tentang pertemuan saderenge dan sempat dibahas. Napa saya yakin niku? Wonten kitab Iqadul Himam. Wonten kitab Iqadul Himam niku membahas mengenai yakin. Teng hikam niku enten makalah sing membahas masalah keyakinan. Nggih punika makalah 100 kawan itu. Teng sarah Iqadul Himam niku dijelasaken napa saya yakin niku al yakinu wal ilmu alladzi la yuzahimuhu wahmun. Keyakinan adalah pengetahuan yang tidak dicemari oleh prasangka, oleh dugaan. Wala yukhalituhu raibun, dan tidak dicampuri oleh keraguan. Wala yashabuhu ittirabun, dan juga tidak disertai, tidak ditemani oleh kebimbangan. Nikulah keyakinan. Intinya yakin niku
adalah pengetahuan sing boten enten keraguan-keraguan di dalamnya. Saat niki wonten kesempatan niki kita membahas mengenai buah dari keyakinan. Ketika keyakinan niku sampun menancap wonten manai seseorang, napa sih buah dari keyakinan tersebut? Temriki beliau Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad menjelaskan di antara buah keyakinan nggih punika qala al-musannifu rahimahullah nafanallahu bihi wa ulumi fid darin amin. Wa min samaratil yaqini lan iku tetep setengah sangking pira-pira buah yakin asukunu utawi condong ila wa'dillahi maring janjine Allah. Wa thiqatu lan kumandel bidomanillahi kelawan jaminane Allah wal iqbalu lan madhep bikun hil himmati kelawan sejatine sejo kuat Allahi ing atase Allah. Wa tarku malan ninggal perkara silaima min sya'nihi kang iku tetep setengah saking tingkai ma ayazhola yen to nungkulake apa ma anillahi saking Allah taala halimah luhur sinten Allah. Wa rujulan bali fi kulli halin ing dalam saben-saben keadaan ilallahi maring Allah. Wastifrahu taqati lan mentokake kekuatan fibtiho imarzotillahi ing dalam murih ridhani Allah Subhanahu wa taala. Di antara buah keyakinan yaitu merasa tenang akan janji Allah, percaya terhadap janji Allah, dan yakin terhadap jaminan Allah. Beribadah kepada Allah dengan semangat, meninggalkan segala sesuatu yang membuatnya berpaling dari Allah Subhanahu wa taala. Serta selalu kembali kepada Allah dalam setiap keadaan dan selalu berupaya sekuat tenaga untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Niku di antara buah-buah keyakinan. Namun di antara nimawon niku jatuhnya kuat sangat. Di antara buah keyakinan, saking keyakinan nggih punika sing nomor pertama dijelaskan tentang mriki nggih punika al yakinu wa min samaratil yakin asukunu ila wa'dillah. Nggih punika mantep dateng janjinipun Allah. Buah yakin nggih punika mantep yakin dateng janjinipun Allah Subhanahu wa taala. Lah masalah keyakinan niki enten kisah. Enten kisah wonten kitab Fathur Rabbani majelis kandha sesongo niku dijelasaken enten kisah Syekh Abdul Qadir niku mengisahkan suatu kisah enten Al-Imam Abdullah bin Mubarak. Enten Al-Imam Abdullah bin Mubarak salah setunggalipun dinten enten pengemis niku dugi datang Al-Imam Abdullah bin Mubarak niki. Namine pengemis niku pasti nyuwun. Pengemis niku nyuwun tedanan datang Al-Imam Abdullah bin Mubarak. Nah, kebetulan pas niku Al-Imam Abdullah bin Mubarak niki mboten gadahi napa-napa, kecuali namung gada 10 butir telur. Tapi senajan namung gadahi 10 butir telur, keranten keyakinane datang janjinipun Allah lak bakal diganti, tiang sedekah niku pasti diganti, sehingga Imam Abdullah bin Mubarak niki memerintahkan khadimi, memerintahkan pembantune untuk maringaken 10 butir telur niku datang pengemis kala wau. Ditimbali pembantune, cung, tolong endok 10 sing tak duweni iku tolong sampean paringno beliau. Beliau maksudnya pengemis niku. Cung, tolong 10 endok sing tak duweni iku sampean pendet, sampean paringno nang beliau iki, nang pengemis iki. Oh nggih Yai, sendika dawuh. Are dipundhutlah telur niku kalih khadime Al-Imam Abdullah bin Mubarak. Dipundhut diparingaken datang pengemis kala wau. Mboten lama setelah kejadian niku menjelang maghrib Al-Imam Abdullah bin Mubarak niki kedugen tamu. Tamune niki mbetohi bingkisan. Sedang dibuka bingkisan niku diparingaken datang Al-Imam Abdullah bin Mubarak, bingkisan niku ditingali kali Al-Imam Abdullah bin Mubarak, ternyata isi bingkisane niku telur. Dihitunglah kali Al-Imam Abdullah bin Mubarak niku. Ketika dihitung-hitung ternyata jumlah telurnya niku 90 iji. Kaget Al-Imam Abdullah bin Mubarak. Loh, iki isine kok mek 90. Iki seharusnya isine iki 100, gak 90. Karena Al-Imam Abdullah bin Mubarak niki meyakini janjinipun Allah, man jaa bil hasanati falahu asru amsalihha. Barang siapa yang mengerjakan amal yang baik, maka baginya 10 kali lipat amalnya. Ndoku mau 10. Lah iki kok mek 90, iki enak sing gak beres sih berarti. Akhirnya ditimbali pembantu nih kalau wau. Khadime niku ditimbali. Cung, mau ndok sing sampean paringno pengemis iku pira? Ngapunten Yai. Wau ndoke sing kula paringaken namung 9. Soale
kula khawatir lek kula paringaken sedanten mangke jenengan mboten dahar. Dadose kula ingat tunggal damel daharenipun panjenengan. Sing songo niku kula paringaken dhateng pengemis kula. Angel tuturane. Lah iki gara-gara dirimu, Jung. Asline isi bingkisan niki iku isline 100 wayahe. Tapi gara-gara dirimu iku mek ngekekno 9, gak mbok kekno kabeh, mongko dadine kaya ngene. Isine mek 90. Asline 100 kuduwe tapi 90. Dirimu berarti duwe utang iki nang aku. Lah nikilah kemantepan keyakinanipun Al-Imam Abdullah bin Mubarak. Sangat yakin dateng janjinipun Allah Subhanahu wa taala. Lan memang kados ngeten lah seharusnya sikapi seorang muslim. Memang kedah yakin dateng janjinipun Allah Subhanahu wa taala. Yen boten yakin dateng janjinipun Allah, terus janjine sinten malih sing ajeng kita yakini. Tapi aneh kita sering niku kita niki malah yakin dateng menungso tapi ragu dateng Allah Subhanahu wa taala. Misal kita niki lak digonceng rencang niti sepeda motor, kita mboten leren nakoni ndi SIM-e, ndi STNK-e, apa dirimu iso numpak sepeda motor mboten, niku mboten nakoni ngoten. Moro-moro numpak yakin lak arek iki iso numpak sepeda motor. Diparing tedanan rencang ya ngoten, langsung digarap. Mboten leren takon iki nek racune apa ndak, iki teko sapa, mboten tanglet ngoten, garap mawon. Mboten tenan pokok yakin mawon datang rencang. Niki lak teng menungso, tapi lak teng pangeran niku rada-rada ragu-ragu ngoten. Lah niki salah setunggalipun bentuk kekurangan ajare menungso. Lah niki perlu kita perbaiki hal-hal kados ngaten niku. Seharusnya kita niki yakin datang janji-janjinipun Allah Subhanahu wa taala. Terus pelajaran ingkang saged dipundhut saking kisah kala wau, saking kisah Al-Imam Abdullah bin Mubarak. Niku beliau Al-Imam Abdullah bin Mubarak ketika angsal bingkisan saking seseorang, beliau langsung memandang bahwa bingkisan niku hakikatnya saking Allah Subhanahu wa taala, sebenarnya saking orang tersebut. Al-Imam Abdullah bin Mubarak ketika mendapatkan pemberian dari orang lain, beliau langsung paham bahwa hakikatnya ini dari Allah Subhanahu wa taala, bukan dari orang ini. Sehingga ketika bingkisan mek napa namine isine mek 90 kaget. Isine 90 kaget. Loh iki wae 100. Karena mandang niku saking Allah Subhanahu wa taala. Lan niki nggih perlu kita teladani. Ketika angsal sesuatu kedah memandang bahwa niku merupakan pemberian saking Allah Subhanahu wa taala. Kados ajaran teng hikam, la tamuddana yadaka ilal ahdi minal khalaiq illa antara anal mu'tiya fihim maulaka. Fa in kunta kadzalik fakhud ma wafaqal ilma. Janganlah sekali-kali kalian itu mengulurkan tangan untuk menerima pemberian dari makhluk kecuali engkau menyadari bahwa pemberi yang sejati hakikatnya itu adalah Tuhanmu. Apabila engkau bisa demikian maka ambillah, terimalah sesuai dengan ilmu yang engkau pahami. Dan ini memang ketika kita latih ketika mendapatkan sesuatu kita yakini bahwa hakikatnya ini adalah dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga rasa berterima kasih kita mboten putus-putus datang Allah Subhanahu wa taala. Lan masalah keyakinan datang janjinipun Allah niki enten malih kisah. Enten kisah Ummu Salamah. Kula ketika maos masalah keyakinan niki niku sing muncul kisah-kisah tok. Memang kata kisah-kisah sahabat, kisah-kisah para wali niku sing memang mengagumkan. Keyakinannya datang Allah, datang Rasulullah niku sangat-sangat mengagumkan. Kados kisah Sayyidina Khalid bin Walid sing mboten mempan diracun kados kala wingi niku istimewa sekali. Enten malih kisah masalah keyakinan niki kisahnya pun Ummu Salamah. Namine Ummu Salamah niki asline Hindun binti Umayyah. Ummu Salamah niki napa namine nggadahi garwa. Nggadahi garwa namine Abu Salamah. Abu Salamah niki asline namine niku sinten? Abdullah bin sinten ngoten supi kula. Ummu Salamah nih gak ada garwa namine Abu Salamah. Kebiasaan tiang Arab niku ketika beliau tiang Arab niku gak ada yugo, orang tuanya niku dipanggil dengan nama yugane. Ummu Salamah kali Abu Salamah niki gak ada yugo namine Salamah, sehingga dipanggillah Ummu Salamah kali Abu Salamah. Jatuh sing namine Ummu Salamah nami aslinya niku Hindun binti Umayyah. Sedangkan namine Abu Salamah aslinya niku Abdullah bin Abdul sinten supaya kula. Ummu Salamah ini gak ada garwa Abu Salamah. Abu Salamah niki merupakan termasuk sahabat
terdekati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Abu Salamah niki termasuk tiyang ingkang as-sabiqun al-awwalun, tiyang sing pertama kali masuk Islam. Bahkan Abu Salamah niki seseorang ingkang termasuk saudara sesusuanipun Kanjeng Nabi Muhammad. Lan Abu Salamah niki beliau niki wafat. Beliau niki wafat teng perang Uhud, syahid. Ditinggal wafat Ummu Salamah niki sedih, otomatis sedih. Ditinggal yang dicintai, Ummu Salamah niki sedih. Ketika sedih niku, mata niku Ummu Salamah niki imut datang doa ingkang sampun diajaraken Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbobele ketika tertimpa musibah, Nabi Muhammad niku sampun ngajari doa nggih punika Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ya Allah, berilah pahala di dalam musibah yang menimpaku ini dan berilah ganti yang lebih baik dari apa yang menimpaku ini. Niku arti saking doa sing diajaraken Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi Ummu Salamah niki bingung. Kinten-kinten napa enten laki-laki ingkang lebih baik saking Abu Salamah. Keranten di mata Ummu Salamah nggih suamine niki lah ingkang terbaik. Wong termasuk sahabat terdekat Kanjeng Nabi, termasuk saudara sesusuanipun Kanjeng Nabi, termasuk sahabat ingkang jujur di dalam bela Kanjeng Nabi. Sehingga di pandangan Ummu Salamah, Abu Salamah lah yang terbaik. Kan ngoten tiyang ketika jatuh cinta. Waduh. Tapi keranten yakin. Tapi senajan bingung iki sapa gantine? Siapa yang lebih baik daripada suamiku? Bingung Ummu Salamah nih, sapa sing terbaik yang lebih baik daripada suamiku? Tapi senajan bingung. Tapi keranten yakin datang janjinipun Rasulullah. Logikane disalap. Yakin datang janji ini pun Rasulullah, yakin datang ajaran ini pun Rasulullah, logikanya ini disalap kali Ummu Salamah. Tetap yakin datang nopo yang sampun diajarakan kalian Rasulullah, sehingga berdoalah Ummu Salamah niki dengan doa yang sampun diajarakan kalian Kanjeng Nabi Muhammad. Sinten gantine mboten mikir malih pun Ummu Salamah niki. Beberapa tahun kemudian Ummu Salamah niki hijrah datang Madinatul Munawwarah. Lajeng beliau niki Ummu Salamah niki dilamar kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika dilamar kalian Rasulullah, kaget Ummu Salamah, ngantos nangis. Ya Rasulullah, sampun bertahun-tahun kula wafat. Sampun bertahun-tahun suami kula wafat. Lan kula kimutan datang doanipun panjenengan ingkang jenengan ajaraken. Nggih punika jenengan ngutus kula untuk doa, jenengan ngutus umatipun panjenengan untuk doa ketika tertimpa musibah, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ya Rabb, berilah pahala atas musibah yang menimpaku dan berilah ganti yang lebih baik. Kula yakin datang ajaran pun panjenengan. Tapi kula mboten semerep siapa yang akan menjadi pengganti suami saya. Lan ternyata gantine niku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata Allah memberi ganti Ummu Salamah atas kewafatanipun suamine, nggih punika Abu Salamah, ganti ingkang langkung sae, mboten nanggung-nanggung gantine nggih punika Rasulullah. Semulia-mulyane makhluk, pimpinanipun para nabi, pimpinanipun para rasul. Ingkang pundi saderenge mboten pernah terlintas teng pikiranipun Ummu Salamah yen sing bakal dados gantinipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin Ummu Salamah mboten merasa tidak pantas untuk memikirkan itu. Nikilah barokahe yakin. Andai kan mboten yakin, mboten bakalan Ummu Salamah niku ngelampahi doa tersebut. Tapi keranten yakin, logikane disalap, tetap menjalankan napa yang sampun diajaraken kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara buah keyakinan lintune punika wasiqatu bidomanillahi taala. Yakin terhadap jaminan Allah Subhanahu wa taala. Ketika seorang yakin datang napa ingkang sampun dijamin kalian Allah kados dene masalah rezeki, mongko mboten bakalan enten ceritane tiyang nyambut damel niku sampai ngapusi, sampai nyolong, begal, sampai wantun terjang ingkang haram. Yen seseorang niku nggadahi keyakinan datang Allah Subhanahu wa taala, nggadahi keyakinan datang napa ingkang sampun dijamin kalian Allah Subhanahu wa taala. Niku semua terjadi keranten lemah keyakinan datang napa-napa ingkang sampun dijamin kalian Allah Subhanahu wa taala. Tiang ingkang nggadahi keyakinan niku bakalan nyambut damel secara sportif keranten yakin bahwa napa ingkang sampun dijamin dening Allah niku pasti sampai datang dirine. Enten kisah malih. Kula mau kisah niki teng postinganipun salah setunggalipun Habib Abu Bakar Maulad Dawila. Sumbere saking kitab napa wallahu a'lam mboten dicantumaken kalian beliau. Enten kisah wonten salah setunggalipun pedagang.
pedagang niki sadean teng tempat sepi. Pedagang niki sadean teng tempat sepi, bahkan tempat niku jarang diliwati kali menungso. Tindakannya pedagang niki tentu menimbulkan pertanyaan bagi tiang-tiang ingkang ningali. Kok aneh? Biasanya wong dagang iku wong dodolan iku nang pasar, nang tempat sing rame. Lah iki kok dodolan nang tempat sing sepi. Sehingga enten seseorang ingkang tanglet datang pedagang niki. Ko masuk lho. Koan anu nggih. Niki Islam niki. Napa nggih? Hebah. Niki pedagang sing soleh niki. Bah, pedagang liyane iku dodolan nang pasar. Lah sampean kok malah dodolan nang tempat sing sepi kaya ngene? Kok aneh sampean? Dijawab kali abah pedagang ingkang soleh niki. Allah itu duwe malaikat maut. Allah itu duwe malaikat pencabut nyawa. Sing mampu menemukan diriku senajan aku singitan nang diae pasti ditemukan. Lak waya aku mati mongko aku bakalan mati. Lan Allah yo duwe malaikat pembawa rezeki. Mosok malaikat pembawa rezeki ku kalah kalau malaikat pencabut nyawa. Wong padha-padha malaikate. Niki keyakinane pedagang niki akhirnya dodolan nang tempat sing sepi. Saking yakine. Lah kisah niki bersumber saking kitab nopo mboten semerap, mboten dicantumaken kalian beliau, nopo bersumber saking kitab nopo pengalaman pribadi, wallahu a'lam. Tetapi kula manggi salah setunggalipun hadis ingkang mendukung prinsip pedagang niki. Enten hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau ngendikan lau annabna Adam harba min rizqihi kama yahrabu minal maut la adrakahu rizquhu kama yudrikuhul maut. Jikalau anak Adam itu lari dari rizkinya, sebagaimana dia lari daripada kematian, niscaya rizkinya itu pasti akan menemukan orang tersebut, sebagaimana kematian menemukan orang tersebut. Nggih tentune napa namine niki berlaku bagi tiyang ingkang sampun gadah keyakinan tinggi. Lak jenengan gadah keyakinan tinggi kados pedagang kula monggo dipraktekaken, tapi lak mboten gadah nggih normal-normal saja lah, dagangan gitu pasar pun aneh-aneh. Kados kisah kalau wingi kados kisah tentang tafsir Ibnu Katsir niku enten kisah Ali Imam Wasil Al-Ahdab saking yakin dateng jaminanipun Allah mobil rezeki niku saking langit sampai singitan teng guwa, tapi nggih nyatane angsal tedanan. Ganten saking yakin dateng janjinipun Allah Subhanahu wa taala, yakin dateng apa yang telah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Berlaku saking bagi orang-orang yang sangat yakin datang Allah Subhanahu wa taala. Terus seseorang ingkang gak ada keyakinan datang nopo ingkang sampun dijamin dening Allah Subhanahu wa taala ketika nyambut damel, angsal gaji, angsal hasil, angsal duit, niku bakalan menyadari bahwa sane harta rezeki ingkang didapatkan niku merupakan jatah bagian ingkang sampun ditentukan dening Allah damel dirine. Senes mboten gak ada keyakinan bahwa ini dari hasil kerja kerasku. Tiang sing yakin datang jaminanipun Allah, monggo ketika angsal yotro, ketika angsal duit, monggo niku meyakini bahwa ini jatah bagian yang telah Allah tentukan. Mboten meyakini iki teko kerjaku, mboten kados mengkanten. Lan niki perlu kita latih memang. Pun ngantos kita sing ngaji, napa malih ngaji tauhid, keyakinane sami kalih tiang sing mboten ngaji. Ketika angsal rezeki meyakini, oh iki hasil kerja kerasku iki. Selama perencanaanku yang matang, kerja kerasku yang gigih, aku mendapatkan ini semua. Pun ngantos kados menganten. Niku mboten angsal. Lah kita kados menganten, kita kados korun. Ketika angsal dunya kathah ngomongnya innama utituhu ala ilmin indi. Aku oleh dunya iki ya karena ilmuku. Pun kados korun kados menganten. Wonten kitab Tambil Filin itu dijelaskan mayyara rizqa minallahi wa minal kasbi fa huwa musyrik. Barang siapa yang berpandangan, nggak ada persepsi bahwa rezeki yang didapatkan itu dari Allah dan dari pekerjaannya, maka dia telah mensekutukan Allah. Sing saged memberikan manfaat dan mudarat niku namung Allah Subhanahu wa taala. Nggih sulit diucapkan tapi kedah dilatih ngoten. Terus di antara buah keyakinan itu nggih punika pundi pun. Wal iqbalu bikunil himmah 'alallahi. Beribadah kepada Allah dengan semangat yang kuat. Wa tarku ma min sya'nihi ayazhula 'anillahi ta'ala, dan meninggalkan setiap perkara yang menyibukkan dirinya dari Allah Subhanahu wa taala. Keranten prioritas utamanya nggih menika namung Allah Subhanahu wa taala. Ketika ada perkara yang menyibukkan, yang mengganggu hubungannya dengan Allah, maka akan dia singkirkan. Wa ruju'u fi kulli halin ilallahi,
dan kembali kepada Allah dalam tiap-tiap keadaan, entah niku senang, entah niku susah, entah niku bahagia, entah niku sugih, tetap kembali datang Allah Subhanahu wa taala karena menyadari bahwa nikmat karunia kekayaan niku sumberi saking Allah lan Allah nggih saged mencabut niku sewaktu-waktu. Ketika susah nggih nyadari bahwa kesusahan, kesempitan niku saking Allah Subhanahu wa taala lan sing ngangkat niku, sing saged ngangkat niku nggih namung Allah Subhanahu wa taala. Sehingga senantiasa menghadap kepada Allah dalam setiap keadaan. Wastifrahut taqati fi ibtigha'i mardatillah, dan mengarahkan sekuat tenaga untuk mencari ridha Allah Subhanahu wa taala. Niki enten kisah malih. Dijelaskan wonten hadis riwayat saking Sayyidina Anas bahwa sesungguhnya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol, Rasulullah niku ngendikan ala tuhibbuna antakunu ka Abi Domdom. Rasulullah niku nate ngendikan datang para sahabat, apa sampean kabeh ku gak pengen koyo Abu Domdom? Rasulullah ngendikan ngoten datang para sahabat. Qalu ya Rasulullah wa man Abu Domdom? Sahabat tanglet ya Rasulullah sinten Abu Domdom niku? Dijelaskan kalian Kanjeng Nabi qala inna Abu Domdom kana idza asbaha qala Allahumma inni qad tasaddaqtu bi ardi ala man dolamani. Dijawabkan Rasulullah, Abu Domdom itu ketika masuk waktu pagi dia berdoa, ya Rabb, sesungguhnya aku bersedekah dengan kehormatanku bagi siapa saja yang mendolimiku. Terus Abu Domdom niki tiyang ingkang miskin. Beliau ajeng sedekah mboten gadah yatra. Tapi keranten besar tekad untuk nguatus ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Beliau menggunakan nopo sing digadahi untuk nguatus ridhanipun Allah, untuk takarrub dhateng Allah Subhanahu wa taala. Keranten duit mboten gadah, akhirnya Abu Domdom niki bertekad untuk mensedekahkan kehormatane. Teng tiap pagi Abu Domdom niki gadahi niatan, gadahi tekad, sapa wonge sing nyakiti aku, sing ngilono aku, sing dolimi aku, bakal tak ikhlasno, bakal tak sepuro. Niku tekade Abu Domdom. Lan niki perlu kita teladani. Baik sing gadah yatra maupun boten enten salah meneladani beliau. Mencari ridho Allah dengan memaafkan tiyang ingkang sampun menyalahi kita, ngilono kita, ngedolimi kita. Lah kita tasik digojlok mawon baper, tasik digojlok mawon tersinggung. Nggih tasik jauh lah saking Abu Domdom niki. Lah kula cirios niki keranten dawuh Abayai. Niki sering disampaikan kalian Abayai, bahkan beberapa waktu yang lalu, 3 hari yang lalu insyaallah. Niku beliau Abayai ngendikan, lak pengen sowan nang para wali, iku kudu sejiwa, iku kudu senyawa. Beliau para wali niku welas asih, monggo kita kedah berusaha untuk welas asih. Beliau para wali niku mudah memaafkan, monggo kita nggih kedah pemaaf, berusaha untuk memaafkan. Beliau para wali niku napa sangat cinta dhateng umat Kanjeng Nabi, monggo kita nggih kedah berusaha untuk cinta dhateng umat Kanjeng Nabi. Bagaimana bisa dikatakan sejiwa, senyawa yen beliau para wali niku cinta dhateng umat Kanjeng Nabi, sedangkan teng mana kita enten kebencian dhateng umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena niku nggih berusaha meneladani Abu Domdom niki. Ngikhlasaken memaafkan tiang-tiang ingkang ngedolimi kita. Niku wau merupakan buah-buah di antara buah-buah saking keyakinan. Jatuh sing kata sangat buah-buah saking keyakinan teng kitab tentang hikam, teng sarah hikam niki dijelaskan di antara buah keyakinan niku saged akan bisa membedakan mana yang perkara hak itu hak dan mana yang perkara yang batil itu batil. Mata niku teng ngaos Taisurul Khalaqah ini mengenai hurur, mengenai tertipu, Gus Hasim menjelaskan bahwasane di antara obat hurur dipunika ngutip wonten keterangan Ihya niku masalah yakin juga. Meyakini datang firman-firmanipun Allah niku saged mencegah seseorang niku terjerumus dalam datang hurur kalau wau. Terus kata sangatlah buah-buah saking keyakinan niku. Dilaksanakan walal jumlati, dan kesimpulannya fal yakinu maka utawi yakin itu aslun dasar, wasairul maqamati dan wasairul maqamati lan utawi pira-pira wasairul maqamati lan utawi sekarine pira-pira maqam asyarifati kang minulya wal akhlaqi lan pira-pira akhlak al mahmudati kang den puji wal amali lan pira-pira amal aswalihati kang bagus iku min furuihi saking cabange keyakinan wa samaratihi lan woe keyakinan
Wal akhlaqu lan pira-pira akhlak, wal a'malu lan pira-pira amal iku tabi'atun anut lil yakini maring yakin apane kuwatan kuwate wa du'fan lan apese wa sihatan lan sehate warase wa sakoman lan lorone. Kesimpulannya adalah keyakinan adalah pokok dari semua makom-makom yang mulia, akhlak yang terpuji, amal-amal yang soleh itu merupakan cabang dan buahnya. Keyakinan itu adalah sumber. Semua makom-makom yang mulia, akhlak-akhlak yang terpuji, amal-amal soleh itu merupakan cabang-cabang dan buah-buah dari keyakinan. Dan akhlak dan amal itu mengikuti kepada keyakinan di dalam hal kuat dan lemahnya, sehat dan sakitnya. Terus akhlak, amal niku lemah kuate nggih tergantung keyakinan kita. Kados misal kita dikiran. Kados misal kita dikiran datang kita dikiran wonten pondok mriki, yen kita yakin bahwasane zikir niku ketika kita zikir niku balasane kita diimut dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kita sing ina niku diimut kalian zat ingkang maha mulya. Balasane zikir niku surga, balasan zikir niku mangke teng akhirat dikempalan kalian Kanjeng Nabi dan lain sebagainya. Ketika kita meyakini niku, mongko bakalan kokoh amal kita, bakalan kuat amal kita. Ketika enten tiyang nyelatu, enten tiyang ngebuli, wah mau oleh apa sih zikir? Bengok-bengok kaya ngono gene gunane oleh apa kamu? Ketika keyakinan niku kokoh, kemantapan niku kokoh bahwa saya zikir ini mendapatkan kebahagiaan di akhirat kelak, mongko mboten bakalan gubris dateng cercaan-cercaan kados mengkanten. Tapi ketika keyakinan niku lemah, enten tiyang ngebuli ngoten wakmu zikir oleh apa sih bengok-bengok garane serak tenggorokan, kamu iki oleh apa-apa. Lah keyakinannya lemah. Oh iya juga sih. Urip yang ngene-ngene ae. Swara tambah serak ngoten. Akhirnya mboten pikir malih. Akhirnya wae pikir ningali jam tola-tole ngoten. Niku yen keyakinannya lemah terus ngaten gampang tergoyahkan. Amale akhlak-akhlaknya niku gampang tergoyahkan. Bahkan contoh gampang mawon kados masalah teng guru pun. Kita teng mriki santri datang guru niku pasti keyakinan ini datang guru niku benten-benten. Enten sing sangat yakin, enten sing setengah yakin, enten sing lemah keyakinannya. Ketika seseorang niku kokoh keyakinan datang seorang guru, mongko ketika enten hasutan-hasutan, enten fitnah-fitnah, mboten bakalan goyang. Mboten bakalan goyang. Lha iku ya iku apa sih? Misal enten fitnah atau enten hasutan saking orang luar sana, iku apa sih? Iku sesat dan lain sebagainya lah, pokok cacian makian ngoten lak yakin mboten bakalan peduli, mboten bakalan gubris. Wah ya kamu kan jaro sing ngero iki aku, mboten bakalan goyah lah. Tapi ketika keyakinannya lemah diasut ngoten nggih bakalan goncang. Sing asline akhlake saya malah mboten saya malah ngelamat dan lain sebagainya. Lan niki masalah keyakinan datang guru niki sangat pondasi sekali bagi kita sing ngaos tauhid. Dan kitab-kitab tasawuf niku guru niku nomor 1 kunci kesuksesan niku. Karena keterangan enten dawuh niku ulama au kama qol niku man lam yaqid fi syai'il kamal fala yuflih. Barang siapa seseorang santri itu tidak mempunyai iktikad kepada gurunya bahwa gurunya itu adalah guru yang sempurna, maka tidak ada keberuntungan baginya. Enten keterangan kados ngaten. Insyaallah yang boten kita kitab Iqdul Himam teng kitab Adabul Alim wal Muta'alim. Enten keterangan kados ngaten. Barang siapa tidak mempunyai keyakinan bahwa gurunya itu adalah sempurna, maka tidak ada keberuntungan baginya. Sebetulnya memang masalah keyakinan datang guru ini itu penting sangat. Ya kan, pokok masalah keyakinan ini pondasi sekali. Ketika keyakinan kita lemah, maka bakalan digoyangkan. Ketika keyakinan kita kuat, maka akan sulit untuk digoncang. Dan terkadang kita ini memang perlu bercermin datang kehidupan luar ya. Misal kados kita ngaji, wonten ngajeng ngeten iki. Misal kita ngaji kados wonten ngajeng ngeten iki menyampaikan ilmu ingkang pundi niki berhubungan kalian urusan ukhrawi. Kadang kita perlu bercermin datang misal pemain stand up komedi, jenengan yen ningali stand up komedi niku
mereka orang-orang stand up comedy niku ketika sebelum tampil itu menyiapkan materinya dengan sebaik mungkin. Materi ini niku ditulis, ini set up, ini punchline dan lain sebagainya lah. Niku ditulis oleh mereka. Lan persiapan mereka sebelum manggung niku seminggu 2 minggu, bahkan ada yang sebulan. Niku dipersiapkan betul-betul. Padahal mereka itu niatnya namung ngelawak, niatnya ngadus hal-hal duniawi. Mosok kita sing nyampe akan ilmu, sing berhubungan kalian kehidupan ukhrawi, urusan ukhrawi, ajenge sak enake dhewe. Ajenge mboten persiapan. Ini kan seharusnya malu, seharusnya kita ketika tampil ngeten, ketika ngawas wonten ngajeng nggih, kedah mempersiapkan jauh-jauh hari, mempersiapkan ya ngoten lah, mempersiapkan jauh-jauh hari. Masalah mangke niku ketika enten teng ngajeng niki grogi, ilang kabeh materine niku pisan buri lah. Masalah mangke niku ngaos niku enten sing mirengaken napa mboten, utawi mungkin enten sing film utawi ditinggal napa mujahadah dan lain sebagainya, niku urusan buri lah. Yang penting kita sampun persiapan, nyiapkan sebaik mungkin. Usaha kita niki pasti dirgani kalian Allah Subhanahu wa taala, pasti dirgani kalian Rasulullah. Senajan pun dirgani menungso mboten napa lah, wis aku soleh penghargaan saking Allah kaya Rasulullah. Ya niate ikhlas. Karena niku memang terkadang terlalu bercermin datang mereka-mereka. Kata misal sing dakwah teng medsos, sing dakwah teng Instagram, Facebook dan lain sebagainya, posting nasihat-nasihat kebaikan, mboten enten sing nge-like. Niku monggo kita bercermin teng anu. Teng mereka orang-orang sing berjualan memposting dagangane teng Facebook, teng Instagram. Niku kadang nggih mboten enten sing komen, mboten enten sing nge-like. Tapi mereka istiqomah mawon. Maksa wae napa posting barang-barang, sis dijual, order bun dan lain sebagainya. Istiqomah. Niku mereka mencari kehidupan duniawi. Lan niku mboten salah nggih. Maksud kula kita sing mencari kehidupan ukhrawi pun kalah kali mereka. Kedah bercermin datang mereka, mencontoh semangat mereka. Ngoten lah. Ya ngoten niku lah. Terus memang perlu bercermin datang mereka-mereka itu. Terus memang keyakinan ini merupakan hal yang sangat penting sangat. Dan perlu kita kuatkan keyakinan kita. Masalah bagaimana menguatkan hal-hal apa saja yang bisa menguatkan keyakinan itu sampun dibahas kalau ini. Nggih punika mendengarkan dan menghayati ayat-ayat Quran, masalah keagungan Allah, kebenaran Rasulullah, mukjizat Rasulullah dan lain sebagainya. Niku dihayati, niku saged menumbuhkan keyakinan sebab kali niku memperhatikan, merenungkan keindahan langit dan bumi dan keajaiban-keajaiban ingkang wonten di dalamnya. Niku nggih saged menumbuhkan keyakinan, manten niku ngamalaken napa ingkang kita pahami, niku nggih saged menambahkan keyakinan. Nggih supados kita kokoh keyakinannya niku kedah dilampahi. Mata niku dilajengaken pundi. Qala Luqman alaihissalam, berkata Luqman alaihissalam, la yastata'u ora dindaselake opal amalu amal illa bil yakini kejaba kelawan yakin, wala ya'malu lan orang amal sopal abdu kawula illa bi qadri yakinihi kejaba kelawan kadar yakine abad. Wala yaksuruhu lan ora kurang apa amaluhu amale abad hatta yang kuso sehingga yen to kurang apa yakinuhu yakine abad. Luqman alaihissalam niku ngendikan, tidak akan dihasilkan sebuah amal kebaikan kecuali dengan keyakinan, dan tidaklah seseorang hamba itu beramal kecuali sesuai dengan kadar keyakinannya, dan tidaklah amal seseorang hamba itu kurang melainkan karena keyakinannya yang kurang. Terus amal seseorang hamba niku sesuai dengan kadar keyakinannya. Semakin besar keyakinan seorang hamba, maka semakin besar pula amalnya. Semakin kurang amal seorang hamba, maka semakin kurang pula keyakinannya. Dan memang yang dipikir, andaikan keyakinan nih, dan memang yang dipikir-pikir nih, andaikan keyakinan kita niki estu kuat teng diri kita, mongko bakalan kathah amal ibadah kita nih. Misal estu yakin datang fadilah amal niki ngeten. Niku yang meyakini betul tentang fadilah ini mau pasti kata amal kita. Secara general pun, misal kita yakin bahwa setiap amal kebaikan kita lakukan niku dibalas surga kalian Allah, yakin betul niku. Lan yakin bahwa bobile surga niku bertingkat-tingkat. Semakin tinggi kelasnya, mongko semakin tinggi nikmati. Lan kenikmatan surga niku kekal abadi. Andaikan kita yakin niku semua,
kita bakalan berlomba-lomba untuk mencapai tingkat surga tertinggi, sehingga bakalan ngata-ngatakan amal baik andaikan kita benar-benar yakin. Tetapi keranten kurang yakin, mongko berkurang juga amal kita. Terusnya memang yakin itu benar-benar sentral sekali, sangat perlu kita perhatikan. Oh, kalau ibadah buat ngaruh-ngaruh surga, waduh berat lah masalah ini. Tapi surga niki anu nggih napa? Waduh membahas masalah surga. Surga niki pemahaman nggih benten-benten tentang tiap seseorang. Bagi seseorang enten sing memahami surga, enten sing mengharapkan surga niku keranten kenikmatan yang ada di dalamnya, keranten bidadari, istana dan lain sebagainya. Enten sing mengharapkan surga niku keranten mandang surga itu adalah merupakan bentuk dari keridhaan Allah terhadap seorang hamba. Enten sing mandang surga itu, enten sing mengharapkan surga karena memandang surga itu merupakan bentuk kecintaan Allah Subhanahu wa taala, sehingga tiang niki mengharapkan surga karena berharap termasuk golongan tiang yang akan dicintai. Contoh gampangnya pun kados masalah sedekah. Kados masalah sedekah, ketika seorang niku yakin bahwa sedekah niku akan dibalas dengan ganti yang lebih baik, ketika yakin, benar-benar yakin datang niku, mongko semakin besar keyakinannya, mongko semakin besar pula pahala, mongko semakin besar pula sedekah. Tetapi semakin kurang yakine, mongko semakin kurang pula sedekah. Ya ngoten lah. Terus seseorang niku beramal, dawuhipun Luqman alaihissalam, seseorang niku beramal sesuai dengan kadar keyakinan orang tersebut. Walihada qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan oleh karena itu dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-yakinu al-imanu kulluh. Keyakinan adalah keimanan secara keseluruhan. Wa ahlul iman fil yakini ala salasati darajat. Sampun. Wa ahlul iman fil yakini ala salasati darajat. Dan ahli iman di dalam keyakinan itu terbagi menjadi 3 derajat. Al-ula wahiyya darajatu ashabil yamin, at-tasdiqu al-jazimu ma imkani taskiki wa tazalzuli law jaa ma yaktadihi wa yu'abbiru anha bil iman. Derajat keyakinan si pertama nggih punika derajatipun ashabul yamin. Nggih punika orang-orang yang memiliki keyakinan yang kuat tetapi masih ada kemungkinan ragu dan terguncang keyakinannya jika ada sesuatu yang menimpanya. Ad-darajatus tsaniyah, dan derajat yang kedua nggih punika wahya darajatul muqarrabin. Derajate tiyang muqarrabin. Istilahul iman 'alal qalbi wa thabatuhu fihi hatta la yajusun naqidu bal yatasawwaru wujuduhu fadlan an imkanihi wa fi hadha darajati yasirul khaibu ka'annahu syahadah wa yu'abbaru anha bil yakin. Nggih punika mereka niki derajat nomor kali hatinya muqarrabin niki telah dipenuhi dan dikuasai oleh cahaya keimanan sehingga tidak ada yang bertentangan dengan keimanannya. Bahkan tidak terbayangkan keberadaan kemamangan sedikit pun. Dalam tingkatan niki perkara sing gaib niku seakan-akan nampak jelas. Lan tingkatan niki niku diarani sebagai yakin. Derajat nomor 3 nggih punika darajatus salisah wa hiya darajatun nabiyyin wa kumali warasatihim minasiddiqin ayyasiral ghaibu syahada wa yu'abbaru anha bil kasbi. Derajat nomor 3 nggih punika derajate para nabi dan pewarise nabi ingkang sempurna. Nggih punika mereka niki para shadiqin. Bagi mereka derajat nomor 3 niki perkara gaib niku tampak jelas dan terang benderang. Tingkatan niki disebut kasyaf. Bentene derajat nomor kali derajat nomor 3, yen derajat nomor kali niku perkara gaib niku seakan-akan seolah-olah nampak jelas, tapi yang derajat nomor 3 niku benar-benar tampak, mboten seolah-olah malih. Benar-benar jelas bagi mereka. Tingkatan ini disebut kasyaf wal iyan. Niku
bagine niku kelintu niku. Nyekipe ngentere niku kelintu. Wal iyan niku sejatose tumut baris sing inggil niku. Wonten niku dilajengaken wa baina ahli kulli darajatan tafawutun fi darajatihim tafawutun ba'idun wa kullun fadilun wal ba'du afdal wa dzalika fadlullahi yu'tihi may yasha'u wa dzul fadlil 'azim. Perbedaan antara pemilik masing-masing derajat niki sangat jauh sekali. Semuanya niku bagus, tetapi sebagian adalah sing langkung utama dan niku semua merupakan karunia Allah ingkang diberikan datang tiang-tiang ingkang dikehendaki kalian Allah Subhanahu wa taala, dan Allah niku Maha pemberi karunia ingkang agung. Niku mawon ingkang saged kula sampaikan kata panjenengan pangapunten, lan mugi-mugi kita kepeneringan kemantapan keyakinan. Amin amin Allahumma amin. Saya kalau kita semanten kata panjenengan pangapunten, akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa ala Muhammadin salatan taghfiru biha dhunubana wa tusli biha qalbana wa tantali biha usubana wa talin biha usubana taqdi biha hawaijana wa tarfa'u darajatina tahti biha qamana wa tukhlisu biha qalbana wa tulhimuna biha al-maladun wa tukrimna biha bi sa'adal karamah ma'adiratina tufiru bi amalana wa ashabana talam dana wa asbana darsukuna wa ala nasbi wa salim. Allahumma inna nas'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa bil masakin wa anta aghfir lana wa tarhamana nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqribu ilaika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Rabbana arinal haqqa haqqan wa rasulna tibaa wa arinal batila batila wa rasulna ijtinaba. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.